إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد فيا عباد الله ittaqullah haqqa tuqatih kama qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu lan para jamaah ingkang dipun muliakan Allah, insyaallah. Alhamdulillah, semoga kita tansah bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Mirah lan Asih ingkang sampun paring kenikmatan dumateng kita sedaya, termasuk menika nikmat kesempatan kita kesawan alam dunia menika mugi-mugi saged kita ginakaken kanthi sak sae-saenipun. Kanthi kesempatan menika setunggal kita saged mengevaluasi pribadi-pribadi kita, wabilih tesih wonten kekirangan-kekirangan tumindak-tumindak ingkang dereng sesuai kalian aturanipun Allah, sehingga kanthi kesempatan mereka saged kagem memperbaiki diri. Betul ya? Nah, selain itu, kanthi kesempatan kalau nalikanipun kita saged nindakaken kesaenan, mugi-mugi saya tambah meningkat kesaenanipun. Sehingga samangke nalikanipun kita sedaya sampun sowan malih waningasanipun Allah, kita termasuk golongan hamba-hambanipun Allah ingkang pikantuk kabegjan lan ugi saged gayuh predikat takwa sehingga saged pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat salam mugi-mugi tercurah dumateng uswah hasanah kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi lan utusanipun Allah ingkang dipun dawuhi supados ngajak umatipun termasuk kita sedaya supados manembah dumateng Allah, mentauhidkan Allah. Maka terugi Nabiullah Muhammad dipun utus supados memberikan pencerahan supados kesaya alam dunia mereka saged kathah-kathah memberikan manfaat, termasuk memperbaiki akhlak utawi perbuatan utawi ucapan ugi supados perbuatan dan ucapan mereka dados akhlak ingkang sae, akhlak ingkang mulya. Nah, dari ucapan dan perbuatan mereka. Lan mugi-mugi salawat salam mugi tercurah dumateng keluarganipun, sahabatipun lan para penderek-penderekipun ingkang tetap istiqomah gegesan sunah-sunahipun ngantos wonten akhir hayat. Para jamaah ingkang dipun muliaken Allah, pada kesempatan menika alhamdulillah kita sedaya saged makembal malih wonten ing papan ingkang insyaallah kebak kamulyan menika Baitullah riyen sampun ngaturaken
nggih kabar gembira kanggone tiang-tiang ingkang kersa tindak wonten ing Baitullah nggih ta. Biaripun Allah menika ternyata bakal pikatuk jaminan saking Allah. Terus kenten mboten Bu? Nggih, sinten nggih mawon? Ya eta 3 ta nggih? Ya. 3 golongan yang setiap golongan tadi pikantuk jaminan saking Allah Subhanahu wa taala. Ngoten ta nggih. Salatun kullu dhaminun 'ala Allah. 3 golongan di mana tiap-tiap dari 3 golongan ini akan dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada pendiri ya wonten apa-apa gitu. Jadi ngaji niku nggih di bulan baleni sik nggih tekaken napa nggih. Mereview nggih. Terus tunggal sinten Bu? Nggih. Tunggal sinten? Man dakhala baitahu fasallam fa wadhaminun 'ala Allah. Ngoten ta nggih? Sapa wonge sing mlebu ana ing omahe selalu memberikan salam gitu. Bahkan bisa membawa salam itu selain assalamualaikum ugi saged membawa perdamaian dan mengajak seluruh anggota keluarganya itu berserah diri dumateng Allah Subhanahu wa taala, pasrah dumateng Allah Subhanahu wa taala, sehingga di keluarga itu bisa terwujud keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warahmah. Ngoten ta nggih? Lah apa-apa niku pengen niku kan ngoten gitu. Nah, sakinah mawaddah warahmah niku mboten mesti wong keluargane penting mawon gitu, sepi nyenyet gitu. Mboten. Anake ketika diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, keluarga mereka sakit menghadapi kanthi sak sae-saenipun yen pikantuk kesaenan, rezeki, kelapangan, sakit bersyukur dumateng Allah. Saya tambah celak tunduk patuh dumateng Allah, ngoten ya. Lan saya tambah manfaate nalikanipun gesok alam donya hidup bermasyarakat, ngoten. Dan ketika diuji oleh Allah berupa musibah, nah ini saged menyadari ya, mengoreksi pribadi pun mungkin musibah ini karena klepiane kita ngoten ya, menyadari sehingga dia pun sabar menghadapi ujian kalau nah niki. Sehingga saged niki keluarga niku dados sakinah mawaddah warahmah. Entuk kesenangan ya, alhamdulillah. Entuk susah ya dihadapi kanthi penuh kesabaran. Mboten malah jadi pecah kadang niku yen mboten enggak ada keyakinan, keimanan gitu. Mboten saged sabar, masalah sithik mawon dados dowi gitu. Mboten langsung dowi gitu. Tadi ngatos pundi nek mboten ngatos atas saya kan iki sampun dipun nggih nasihataken gitu. Saya menika ning Al-Qur'an maka terkiwat sunahipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika diuji maka yang pengen berkah syukur lan sabar menika. Nah ini kanthi salam ya, memberikan keselamatan, perdamaian, doa. Nah itu ya. Nah ini karo makane ya, man kharaja ilal masjid fa huwa qabilun ala Allah. Nah, atas sapa wae sing medal saking griyanipun menuju ing masjid, nyoten ta nggih. Teng masjid itu kagungan apa? Nggih, setunggal tentunipun niat ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, ibadah menika mengke saged setunggal ibadah madha. Contonipun apa? Nggih salat gitu, kaya ingkang sampun kita tindakaken menika, gitu, salat fardu. Ya, ini ibadah madha. Kenapa kok disebut ibadah madha, Pak? Karena tuntunanipun, tata caranipun sampun dipun atur wonten ing nggih Al-Qur'an, maka terugi sunahipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten entuk diowah-owah. Salat maghrib 3 rakaat nggih kudu 3 rakaat. Ya.
Sanoso dijamak salat maghrib nika nggih tetep 3 rakaat. Mboten entuk kok. Wah, lah aku ki ngerti iki nek dijamak, lho nek jamak kosor, lah iku iso jumlahe nek 4 dadi 2. Ya, 4 dadi 2. Nek 3 dadi 1,5. Nah, kok masa pas lagi rukuk salam gitu. Mboten enten contone nggih, Pak. Utawa luwih-luwih, wah, wayahe subuh ya isih ngantuk-ngantuke. Mbok nek salat subuh ki sak rakaat wae ya. Nek mboten Pak. Mboten kenging gitu. Kedah mengikuti apa ingkang dipun contohaken Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten entuk diowak malih niki ibadah mahdhah ingkang kedah dipun tindakaken sesuai kalian tunah. Nah, termasuk di tang masjid kagem napa? Ibadah ghairu mahdhah. Ya ta? Contohnya napa? Pengaosan. Ya ta? Termasuk iki napa? Maos Al-Qur'an. Nah, selain membacakan apa? Nyinau napa to ingkang dados dawuhipun Allah ing Al-Qur'an. Napa to ingkang dados pelajaran ing kitab Al-Qur'an menika. Oh, ternyata teng Al-Qur'an menika pelajaranipun kathah sanget, ya to. Teng mriku enten kisah-kisah. Kisah-kisah zaman dulu. Sapa ngerti kita ugi bakal ngamai berkas ingkang sami kalian kisah-kisah para tiang-tiang kepungkur. Nah, sehingga sakit mangertosi resepipun. Oh, yang diuji oleh Allah kudu piye sing tak tindake. Tiang-tiang kepungkur menika pripun ingkang menyikapi. Nah, niku teng niku Al-Qur'an pun enten kisahipun. Dados pelajaran ibrah. Enten perintah saking Allah. Oh, perintah Allah niku napa mawon. Nah, ternyata teng niku dipun sebataken. Termasuk napa? Gunake wekdal kanthi sak saenipun. Laranganipun Allah nggih teng Al-Qur'an sampun dipun sebataken teng mriku. Dan agar juga insyaallah berisi solusi. Setiap kali kita menghadapi ujian di Al-Qur'an itulah nanti enten jawaban. Sehingga leres yang yakin dumateng kitab Allah itu Al-Qur'an niku obat. Dados tangga ati gitu. Nah, ini zaman ini tangga ati itu ana 5 perkara. Sasampunipun 5 perkara iki apa? Maca Quran sama nanti. Nah, niku lho. Nah, ternyata membaca Al-Qur'an ya teng masjid. Nah, niku sak ayat niku kesaenanipun ganjarane niku wis becik tinimbang nggih kita nggih nek jaman Rasul nika ngendikaken sapa sing pengin entuk unta gedhe-gedhe loro lunga saka ya apa lunga saka kene nang negeri Atik utawi Baton ya tene. Makane napa bepergian jalan kaki ya ten. Nah, Atik utawi Baton mereka ya misalipun nek awake dhewe niku mlaku neng alun-alun Klaten. Ya, nek syarate aja medhot tali paseduluran, aja padha tumindak maksiat ya ta. Pokoke nek kono wis kusuk fokus mlaku wae neng alun-alun ya ta. Engko bali mulih nggawa unta loro sing gedhe-gedhe. Nah, para sahabat nggih seneng. Nek kaya dhewe niku sing dikei sayembara ngoten niku ya ta. Nek kan kula nyontoke nggih ta. Saya sholat subuh sing teko dhisik dhewe disiapke nggih ta. Amplope sing dhuwur dhewe niku 200.000, bisa dhewe 100.000 dhuwur dhewe 200.000, tengah 100.000 ngisore 50.000. Nek ndak dina ngoten niku insyaallah masjide kebak. Durung wektu subuh pun gayeng. Nah niku lho. Kalau sahabat ke seneng, lele kok itu unta. Nah, lele enten voucher iki ta. Mungkin sing teko dhisik itu vario. Nah, nomor loro itu Polygon. Nomor 3 itu pit unta second. Wah, harus dhisik dhewe mergane itu vario. Wah, niku kagem motivasi, ngoten ya. Memang awalnya manusia itu niatnya, wah, masa niatnya orang karena Allah, nggak tahu. Tetapi kan diawali dari
adanya motivasi, balasan, kabar gembira niku wau. Nah, mungkin lambat laun akhirnya aku ngibadah iki gen entuk ridane Gusti Allah. Lanjut, ternyata apa? Sing disapi Allah luwih saka sing dientuki oleh alam dunya iki. Nah, ternyata leres. Rasulullah niku sampun menyampaikan. Nah, apa yang disampaikan oleh Rasul itu mboten karena keinginan hawa nafsu niku, tetapi ini memang sudah dituntun oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Terus berkata niku. Nah, sehingga Rasul ketika akan lah apa awak mikir kepengin tindak ana ing masjid maca Al-Qur'an sak ayat, rong ayat kuwi ganjarane keutamane luwih becik tinimbang awak mlaku saka kene nang negeri Banten utawa Akik ya. Nah, ada niku mriki teng alun-alun ganjarane niku luwih becik maca Al-Qur'an rong ayat niku luwih becik daripada entuk unta sing gede-gede niku wau. Ngoten. Lah kok nek telung ayat ya luwih becik tinimbang entuk telung unta sing gede niku wau. Nah, terus kita rasa semangat agar kita tidak oleh masjid menikah karena bahwa isine pun sudah kesaenan sampun dibalas oleh Allah luwih saking griya nggih sampun suci rumiyin maksudnya wudu nggih ta. Nah mereka mengke suku tengen nambahi dhuwure derajat kita nggih ta sikil kiwa bakal ngilangi dosa-dosa kita. Nah ini luar biasa Bapak. Nah ingkang ketiga napa? Wa man kharaja fi sabilillah fa huwa dhaminun 'ala Allah. Sapa wong sing metu kanthi niatan berjuang oleh dalane Gusti Allah, Allah bakal paring jaminan. Fi sabilillah menika tesih umum. Nggih ta? Saged dua pilih bapak-bapak, ibu-ibu menika makarya niat bismillahirrahmanirrahim nyukupi kebutuhan keluarga pados ya rezeki ingkang halal. Nah, ini kita gen bisa kita memberikan nafkah kanggo keluarga. Niku nggih fisabilillah. Mas-mas nyata niki adik-adik ya pamit kali bapak ibuke, Pak, Bu menika kula pamit napa ajeng sinau ning gandeng sekolah niku lockdown gitu. Sekolah itu tutup ta, Mas? Nah, nek niki kula pindah teng masjid luwih jembar, gitu. Luwih resik. Aku tak sinau ning masjid, ngoten ta nggih. Bar niku onlinean gitu. Nek sinau niate ora onlinean bar niku malah sing dibuka malah beda, gitu. Nah, garape soal mung 5 menit, tunggale niku malah nanti 3 jam. Wah, ternyata nek betul-betul niat pados ngilmu, gitu. Termasuk nek enten tugas digarap kanthi sak tenananipun ngoten. Dan niku bagian dari fisabilillah. Termasuk Bapak Ibu, kula panjenengan sami menika sareng-sareng tindak oleh masjid ngaji niku nggih fisabilillah. Fa wa min Allah. Nah, jaminan saking Allah nika napa? Dhaminun min Allah nika. Nah, ternyata in asyaru zika wa kufiya, ketika masih hidup Allah bakal paring rezeki ingkang berkah lan cukup boleh. Dan mereka rezeki yang berkah lan cukup itu apa? Rezeki mereka sanajan kata napa sekedhik menika saged dadosaken kita sedaya saya celak, saya tunduk, taat, patuh dumateng Allah. Niku berarti rezeki ingkang berkah. Sanajan niku kata, rezeki kata, nambahi ade niku saya taat, saya patuh dumateng perintahipun Allah, gitu. Rezeki kata saged tindak haji, gitu. Bar niku kondur saking haji, saged bantu sedherek-sedherekipun saged napa amal jariah, bangun dalan, bangun napa perairan misalnya pun niku amal jariah, ya. Utawi diparingi rezeki ingkang sekedhik tetep tambah taat dumateng Allah. Oh ya, lagi semene ngoten
pancen rezeki sampun diatur kalian Allah Subhanahu wa taala. Nah, mungkin rezeki dhewe pun sempurna, pun telas, berarti akhir itu sampun tamat gitu. Tamat itu sempurna ya. Terus kita nonton film ini kan tamat gitu ya, berarti pun rampung. Nah, maksudnya pun rampung apa Bu, Pak? Ya kita sampun sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dados sing dari kita sing disiki sowan dumateng Allah niku berarti rezekine sampun cekap. Ya pun tamat gitu. Nah, nek kadang saya wong pengen mati corone maneka warna kok yo mati yo pancen tasih dikesaki Allah gesang alam dunya menika ya to. Wah, sare pengen eneng masalah ra iso ngadepi kok begene nglalu. Akhire nglalune wae malah gagal. Wah, itu lho. Nglalu niku ping gagal terus gitu. Sing pisanan konangan. Nomor kali taline pedot gitu. Akhire gantung taline pedot jebluk konangan meleh gitu. Nomor 3 lalu malah belum aduh ada sing mlebu nulungi ya malah ditulungi dulu dadak awakmu iki ya nulungi aku. Ya lha kok dadak lalu barang masalah nek lalu niku malah marahi masalah rampung malah masalah tambah ngoten lho. Nah, pramila nek diuji kalian Allah menika nggih kita hadapi mawon ganti nggih nyuwun petunjuk kalian Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu dan para jamaah ingkang dipun muliakan Allah lan mekaten ugi bilih kedap malih kita sedaya kan nggih bakal memasuki termasuk mengingat gitu tentang Maulid Nabi gitu pengajian lebet Rabiul Awal gitu ya. Rabiul Awal mereka biasanipun mungkin Rabiul Awal mereka terus enten mengingat tentang Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Maulid Nabi ya. Nah, mengingat Rasulullah mereka say karena apa? Memang Nabi Muhammad mereka manusia pilihan Allah. Nah, kita selaku umatipun nggih kedah mangertosi, kedah mengenal sinten to Nabi Muhammad menika. Ampun ngantos ndak taun mengingat memperingati Maulid Nabi ning boten mudeng. Ha iki sing tak peringati iki Muhammad iki sapa? Kok aku kok iso melu-melu mengingat terus melu perayaan. Nah, terus pelajaran sih bakal tak ini menapa. Nah terus sikapku pripun. Nah niki lha sing paling baku niku ngeten iki, Pak. Nela. Apa di atas kita mengingat nih mboten paham. Ha sing diingat Muhammad. Ha Muhammad niku napa ya Bu? Ngoten nela. Lah terus tumindake kok ndak tau niku dhewe memperingati Kanjeng Nabi ning kok tumindake mboten mengikuti apa yang sampun dipun contohaken Nabi niku nggih dereng sesuai kalian apa ingkang dipun wulangake kalian Rasulullah Muhammad SAW. Ya. Nabi Muhammad menika utusanipun Allah Subhanahu wa taala, putranipun Abdullah bin Abdul Muthalib. Ya. Sebagai keluarga ingkang terhormat. Ya. Dan Nabi Muhammad menika mulai dari awal sampun terlatih, terdidik, bahkan hidupnya mandiri. Sanajan nggih bapanipun niku pun boten wonten, akhiripun ditinggal oleh ibunipun, ngoten nggih. Nah, Nabi Muhammad niku boten manja, boten cengeng, tetapi dari awal sudah terlatih tahan uji. Nah, Nabi Muhammad menika luar biasa. Sebelum diangkat jadi Nabi, Muhammad itu terkenal dengan akhlakipun ingkang mulya, akhlak ingkang sae tumindake menika dados contoh tulodo kanggone generasi muda rikala menika. Bahkan Nabi Muhammad ya rikala tesih muda menika terkenal dengan kejujurannya. Nabi Muhammad itu tidak pernah berdusta, bahkan selalu menyampaikan apa adanya, kebenaran itu tidak pernah ditutupi oleh beliau.
bahkan mengajarkan bagaimana sikap saling menghormati. Bahkan Rasulullah Muhammad itu ketika di usia 35 tahun mendapat gelar Al-Amin, seorang pemuda yang memiliki sifat bijaksana dan bisa dipercaya, tidak egois. Nek menang menika mboten sombong, niku sing diajarke Rasulullah, Pak. Karena kalau mereka enten sayembara, menapa sayembara niku? Sapa sing iso mlebu Ka'bah sing pertama, sing duweni hak mindahke Hajar Aswad bali ana ing panggonane. Karena kalau mereka sempat terjadi Ka'bah itu, nah di sekitarnya itu banjir. Akhirnya Nabi menghancurkan di sekitar Ka'bah, termasuk Hajar Aswad mereka ceblok dan pindah saking tempatipun. Nah, karena masyarakat Arab mereka meyakini ini adalah batu dari surga, dan ini hanya boleh orang-orang yang terhormat saja yang memindahkan ini. Sempat terjadi geger. Nah, batiku daripada geger, wis gawe sayem boro niku sing mlebu Ka'bah pertama kali ya kuwi sing duweni hak mindahke watu hitam niku nggih. Hajar Aswad niku, hajar niku watu, Mbak. Aswad niku hitam, ya toh. Salahipun Hajar Aswad ya watu hitam. Nah niku. Nek enggak haji biasanya ya enggak haji. Nek ndake haji ya toh nggih. Biasanya mungkin enten toh sunah mereka akhirnya melambai atau mencium Hajar Aswad niku. Nah, ternyata yang pertama kali masuk itu Muhammad. Nah, ketika paginya akhirnya Muhammad malah mengajak para pembesar-pembesar Quraisy, ya orang-orang sekitar Ka'bah itu, yuk diangkat bareng-bareng dengan cara menapa? Nah, Muhammad mereka memasang surbanipun, terus batunya dipindah. Nah, sedaya sing wau pengen bertikai wau pecah belah wau sakit disatukan malih kalian Muhammad muda kala itu, terus diangkat bareng-bareng, terus dipindah ke panggonan semula. Nah, dengan itulah akhirnya Muhammad itu mendapatkan gelar Al-Amin. Beliau usia 40 tahun diangkat oleh Allah menjadi nabi dan utusan ikut Allah. Karena apa? Memang ini manusia pilihan, manusia yang dari awal sampai dewasa memang ini bisa menjadi suri toladan ingkang sahih. Nah, sehingga kita mengertosi. Lah terus sikap awake dhewe menika pripun akhlak kita kalian Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika? Apakah hanya sekedar mengenal saja? Betul nggih? Nah, oleh buku akhlak mereka dipun ngendikaken ada 3 akhlak utami. Ya, akhlak kita dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, akhlak kita dumateng Rasulullah ingkang misal sasampunipun kita mengetahui sinten niku Nabi Muhammad, ya tenan nggih. Nabi Muhammad itu manungsa pilihanipun Allah, lan Nabi Muhammad menika saged dipun dadosaken suri teladan kita ingkang sae menika merujuk kepada Nabi Muhammad. Sae menika babagan akidahipun, ibadahipun, bahkan akhlak, ya, tumidahipun mereka sedaya sampun dipun ajaraken Rasulullah nggih kalian dumateng umatipun menika. Nah, akhlak ingkang sepisah, ya, kewajiban kita dumateng Rasulullah Muhammad SAW mereka mencintai lan mulyakaken Nabi Muhammad menika sebagai orang yang meyakini la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, boten-boten sesembahan kejawi namung Allah, lan Muhammad mereka utusanipun Allah. Nah, kita mengakui iman lan kita ugi meyakini Muhammad itu adalah Rasul lan Nabi terakhiripun Allah Subhanahu wa taala.
Maka dengan kita mempelajari sejarahipun, perjuanganipun, bahkan Rasulullah Muhammad menika tresno kalih umatipun sampai berkorban jiwa raganya bahkan hartanya untuk nopo kesayangan umatipun. Ngantos Rasulullah itu berdakwah 23 tahun lamanya, ngantos enten sing ngelokke yen Nabi Muhammad niku ahli sihir, ahli syair, bahkan enten sing ngelokke Nabi Muhammad niku wong edan ngoten. Anake Nabi Muhammad tetep utuh, tetep bersemangat, mboten putus asa. Sanajan rikala menika dakwah ditolak, nek Nabi Muhammad tetep pengen nyelametake para umatnya supados boten tersesat Bapak Ibu. Bahkan ngantos teng Thaif Nabi Muhammad menika nembe dakwah dibalangi watu. Ada sing balangi sing gede-gede sisane sing ajeng nglawan. Lah sing balangi niku cah cilik-cilik ngoten niku Bapak Ibu. Ditolak, dibalangi wong iki derek kaya nek niku jaman riyen ya nek kira wong edan arep ngusir wae piye dibalangi bareng-bareng ngoten niku lho. Jaman riyen kan wong edan diuyak-uyak malah. Ya. Malah ngoten niku. Teng Thaif, padahal Thaif niku enten sedherekipun Nabi Muhammad teng mriku. Nek pun diojo-ojoki kalih Abu Lahab, Abu Jahal menika penduduk Thaif akhirnya usir Nabi Muhammad menika. Nah, ketika ning malaikat niku nggih nekani Rasulullah, wis to jenengan sekali ngomong nggih mawon kula baleske lorone jenengan niku. Kula bakal ngangkat gunung kae tak ceblokke nang penduduk Thaif. Ning Nabi Muhammad boten dendam Pak. Ojo. Lah ngopo? Dhek tidak ngerti mergone dulu paham, dulu ngerti apa sing tak ajarke, apa sing bakal tak dakwahke ora kaya buku ditolak sik. Nek sesuk sawijining dina yen kae penduduk do ngerti, dhewek iku bakal dadi garda terdepan sing bela ajaran sing tak ulangke. Nah niku sabar Rasulullah. Saking cintanya pengen nylametaken ya sedherekipun kaya mau. Ngertos kok arep nyemplung jurang Nabi Muhammad langsung pengen nylametake. Sehingga Rasulullah ngantos akhir hayatnya itu yang diiling-iling sinten Pak? Ummati, ummati, ummati. Umatku, umatku, umatku. Nah, sehingga kita selaku umat Rasulullah ugi berusaha mencintai Rasulullah kanthi sak leres-leres pun. Nah, selain mencintai Rasulullah, menika kita nggadahi kewajiban ugi menika berittiba. Nah, mengikuti dan mentaati napa ingkang dipun dawuhaken Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk di dalam kita tindakan ibadah. Maka ugi kalau kita tumindak bertutur kata Nabi Muhammad itu termasuk contoh-contoh ngajarkan apa? Ya, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw yasmut. Ya lihat. Dados ngucapke ingkang sae menika tuntunan saking Rasulullah. Nggih ta? Yen boten saged ngucap kanthi ucapan ingkang sae luwih becik meneng. Ngoten ta nggih. Termasuk ugi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Mulyake tangga teparum nika ajaran saking Rasulullah. Nek uang niku ngertos gitu, masyarakat ngertos, oh iki ajaran Rasulullah kalau tangga tepare kudu jaga paseduran kanthi sae. Nah niki, wah insyaallah niki diikuti, insyaallah dados masyarakat ingkang guyub rukun. Kan ya, masyarakat ingkang sae. Bahkan Rasulullah mengancam Bapak Ibu, apa? Tidak dikatakan beriman, tidak dikatakan beriman. Sinten wae Rasul, yaitu mereka yang punya tetangga, tapi tetangganya tidak pernah merasa aman dari kejahatannya. Oh niku lho. Dados nek tanggane dhewe niku kok kali dhewe niku mboten aman, mergane mungkin dhewe niku sok ya kejahatan niku enten mboten namung kejahatan tangan gitu. Nek kejahatan lisan niku nggih enten.
Kejahatan lisan apa enggak? Gerendengi, menggibah nih gue. Ya, akhirnya tonggone ini gue buatan nyaman. Nah ini berarti kejahatan. Maka umatnya Rasulullah kedah itu ditinggalkan. Sepatus kenapa? Kita sakit beritiba karena Rasul. Yuk digawe tonggo teparune aman. Yang perlu, yang ada itu duweni rezeki luwe diteriak ya kan. Nah contoh Rasulullah kan idza tabakta faktir ma'aha wa ta'ajjironaka kan ya. Yang awal itu masak. Oke ono gitu, masak niku. Gule nek ngene dicontohke masak gule, diokei duduwe. Bar iku nggih eling karo tangga tepak romo. Nah nek nang Jawa niku akhire wae nek mageri omah iku nggih luwih becik mager mangkok gitu, makanya mager dhuwur-dhuwur kan nek apa malah mboten resik, lurai mboten sing ngerteni gitu. Nek nek mager mangkok wah tadi saya tambah sedulur. Nah, ingkang puasa menika sikap kita dumateng Rasulullah, monggo kita kata-kata bersolawat dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebagai kita menghormati beliau, kita bersolawat dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah ingkang dimuliakan Allah, lan masa salat menika kan kata lan ingkang paling gampil menika Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Nah, yuki kata kita saya tambah kesayangan kita, lalu kita sakit termasuk golongan tiang-tiang ingkang pikantuk keberkahan lalu kita sakit Allah Subhanahu wa taala, dan kita termasuk umat itu Rasulullah ingkang samangke pikantuk syafaat saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila berkata dengan sakit pangaturaken, mungkin mereka bermanfaat. Kata lapatipun kalau matur nuwun pangapunten. Lan laksipun menika saking Allah, mungkin kita sakit menuju imanipun. Fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.